Pokoke ngene, Mas. Gak ngene ya ora. Oh, lah wis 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 wis. Ana wong wedok sing model ngono iki ana. Pokoke ngene. Gak ngene moh pokoke. Terus karo buk cengkiwe ngene. Wah. Kuwi Mas sujud to 1000 sujudan. Aja arep-arep swarga. Wong wedok sampai bathukmu ngapal aja arep-arep swarga. Nek keluargane uwet-uwetan, itu berarti ya ekonomine uwet-uwetan, grandulan, kreditane akeh digodhaki wong ngalor ngidul, itu tandane keluargane gak bener. Makanya yang dibenahi pertama kali adalah pertama hubungan dengan Allah, kedua hubungan dengan keluarga. Jadi kalau kita sering dapat sesuatu yang istilahnya tidak menjadikan kita bahagia, ujian berat yang kita merasa tidak mampu atau yang lain, itu klik Allah ngirim pesan sama kita. Piye hubunganmu karo aku, jadi pangeran. Pesan pertama, berarti diperbaiki spiritualnya. Mungkin sholat sunai kurang, mungkin poso sunai kurang. Nek wajib kan wis percaya kabeh aku nek wajib. Yang kedua, kalau masih berarti ada yang nggak benar. Bagaimana hubungan dengan suami, bagaimana hubungan dengan mertua, bagaimana dengan hubungan dengan orang tua. Jangan-jangan kita punya tapi nggak pernah ngasih mertua. Jangan-jangan kita punya tapi nggak pernah ngasih orang tua. Jangan-jangan, lah itu makanya kitab ini penting kita bacakan, kitab Al-Mar'atus Sholihah. Ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atus sholihah. Jadi dunia itu keindahan. Wa khairu mata'iha al-mar'atus sholihah. Dan sebaik-baik keindahan adalah wanita sholihah. Jadi wong lanang iku iso nyawang apa donya enak iku nek nyawang sing wedok enak. Lah nek wong wedok burem nyawang apa-apa burem. Mobil iku apik apa elek? Mobil. Oh, gamane mobil sing mbok senengi apa? Muni ae, mobil apa sing mbok senengi? Ini bae lah apa? Mobil apa? Mobil Pajero. Pajero. Mobil Pajero ki apik apa elek? Apik. Iku lho dadi elek nek sing keluargane ning jero omah elek. Nang bojo nyaprut terus nyama Pajero yo ora seneng. Yo ora penak. Metu-metu yo ora penak, perkara sing ning omah ora penak. Makanya sebagaimana hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanita itu adalah tiangnya agama. Wanita itu adalah tiangnya negara. Nek wong wedoke rusak, berarti agamane rusak. Nek wong wedoke apik, agamane apik. Nek wong wedoke rusak, negarane rusak. Jadi ternyata wanita itu perane akeh. Sampai ning Al-Qur'an gak ono surat Ar-Rijal. Enenge surat apa? An-Nisa. Berarti perempuan itu yo bener-bener sesuatu sing anu, sing disebut-sebut Allah, disebut-sebut Kanjeng Nabi banyak tentang perempuan karena sisi kemuliaannya. Nah, sekarang kita bahas tentang haknya wanita terhadap suami. Jadi begini, kita belajar zaman dahulu. Dahulu sebelum Sayyidah Khadijah, Sayyidah Aisyah, sebelum itu dahulu ada wanita yang dipilih oleh Allah yang luar biasa, yaitu Hannah. Pernah mendengar nama Hannah? Gak tahu krungu. Itu wanita terkeren yang pernah saya baca di dalam sejarah. Hannah itu ibunya Maryam. Siapa? Ibunya Maryam. Ibuke Maryam jenenge sapa? Hannah. Dadi ben mulai kenal. Sing mbok kenal sapa? Wong wedok-wedok sing keren sing mbok kenal sapa? Wong Maryam Belina. Walah. Lah, siapa panutanmu? Apa yang kamu ingin ikuti? Lah itu Hannah. Siapa Hannah? Hannah itu adalah ibunya Maryam. Idz qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Ketika istri Imron, jadi Hannah itu punya suami namanya siapa? Imron. Berkata kepada Allah, ya Allah, bayi yang ada di dalam kandunganku ini Aku bernazar untukmu bahwa bayiku nanti tidak akan aku suruh bekerja, tapi akan aku nazarkan untuk selalu beribadah kepadamu. Nah, ternyata yang lahir dari Hannah ini seorang wanita hebat, namanya siapa? Maryam. Maryam. Maryam, ringkese cerita, lahir. Kemudian Maryam ini setelah lahir langsung diambil oleh Nabi Zakaria karena saat itu yang pegang Aqsa itu Nabi Zakaria. Masjidil Aqsa itu Nabi Zakaria, kemudian diberi mihrab. Mihrab itu tempat khusus sendiri untuk Maryam. Jadi Maryam itu nggak pernah dijenguk orang, nggak pernah ketemu dengan laki-laki, nggak pernah bertemu dengan orang. Dia hanya dididik oleh pamannya namanya Zakaria dan selalu beribadah. Dan anehnya dia di kamar itu nggak pernah apa-apa, sudah dijamin oleh Allah. Kasih makan, kasih apa, hanya beribadah. Sampai Maryam tahu-tahu punya anak namanya Nabi Isa tanpa seorang suami. Lah, dari sini kita belajar. Kita punya anak itu harus punya tujuan jelas. Sampai duwe anak itu tujuannya apa? Apa, Mbak Ella? Sampean duwe tujuan apa? Duwe anak itu pingin piye, Jaral? Pingin anak. Lah ya pingin anak ben pingin apa? Iya. Sama, bisnis itu harus punya tujuan. Bisnis itu gak duwe tujuan, nek tujuannya duit pasti kecewa. Karena suatu saat kadang ora oleh duit. Tapi kalau tujuannya ibadah, kerja meruntus, walaupun nggak dapat uang, tujuannya ibadah, dia dapat pahala misalnya. Apa tujuan? Tujuan kita punya anak apa? Kalau Hannah tadi apa tujuannya? Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Anak yang ada di dalam kandunganku ini akan aku bebaskan dari pekerjaan, aku suruh untuk selalu mengabdi. Lah, nek sampean duwe anak tujuannya apa? Tak sekolahno pinter, bar mbok sekolahno pinter ben apa? Ben iso mergawe. Wis iso mergawe, terus nek bar bisa mergawe ben iso ngrumat wong tuwa. Pasti kecewa. Tak jamin. Karena apa? Anak sing mbok ulang pinter nyambut gawe, duit urung karuan oleh, kuwi ya urung karuan dikeki. Ya wong tua urung karuan di rumah. Yo akeh to contone? Oh, akeh. Lah anak itu tujuan punya anak itu apa? Satu, tujuan punya anak meneruskan sujud kepada Allah. Meneruskan tauhid, makanya ngene ngene. Oke. Pertama apa? Tujuan punya anak sebagai penerus sujud kepada Allah. Iku nikmate duwe anak iku iso sujud. Nomor loro, tujuan duwe anak iku ben nerusno ibadahe awake. Soale ngene, anakmu nek mbok didik golek donya, ijazahe tikel-matikel SPD misalnya, sibuk polahe dhewe to SPD. SPD apa? Sibuk polahe dhewe. Nek SAG sarjana alam gaib. Allah itu ora jelas kabeh. Nek anakmu mbok didik golek donya, donya urung karuan hasil, kowe urung karuan di rumah. Karena orang hubud dunia itu rusak-rusak wong. Lah anakmu didik apa? Anakmu itu didik agama kaya Hannah. Nek anakmu didik agama, rizkine ditanggung Allah, anak mesti kopen. Ora anak, wong tua mesti kopen. Perkara wong tua iku anak sing ngerti agama, iku ngerti hak-hake wong tua. Rizki donya iku sing jamin sapa? Allah. Lah wong Allah wis duwe tanggung jawab ngono kok mbok sangsekno. Umpama kowe ning wong sampean iki misale nyambut gawe ning ngene wong sugih, kaya ning kene misale. Gajimu sakmene, kowe ngandel to ora? Gajimu sakmene, ayo mergawe karo aku. Iki gajimu sak wulan 3 juta, kowe ngandel apa ora? Ngandel, padahal sekelas wong sugih. Gusti Allah wis njamin. Sapa parek karo aku, sapa ibadah karo aku, sapa apik karo aku, tak jamin. Wong elek lho dijamin rezekine. Apa neh wong apik. Paham ya maksudnya iki? Berarti anak dididik apa? Dididik parek neng Allah. Nek anakmu parek neng Allah, rizki wis ditanggung Allah, wong tua kopen, gak ngarah kecewa. Mulane sing kira-kira wani karo wong tua kira-kira sing sekolahe dhuwur apa sing ngajine pinter? Sing wani karo wong tua, sing wani karo wong tua, iku sing sekolahe dhuwur apa sing ngajine pinter? Sing sekolahe dhuwur. Jangan. Makanya banyak orang kecewa, wis tak pinterno, wis tak bandani, wis tak sekolahno, wis tak kei penggaweane, jebule aku disia-sia ngono, daman cilik tak lebok pawon. Itu karena salah tujuan punya anak. Lho, ning Mayang Kawis lho, ning Mayang Kawis Duyungan ya wis akeh contone lah. Termasuk mungkin dulurku kabeh kon sekolah. Perkara mungkin normal. Aku cacat, akhir cah ki kon apa kon ngaji wae. Tapi Allah kalau memberi rizki, yo ternyata yo wong tua kopen. Mulya akhirnya. Perkara anake ngerti agama, ngerti hak-hake wong tua. Berarti wis ngene. Ibadah sing tuwa iku nikah. Karena pernikahan itu ibadah setelah tauhid lho ya. Dadi sakwise tauhid, pertama ibadah sing paling tuwa niku tauhid. Nabi Adam niku tauhid. Asyhadu. Tauhid niku apa? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan, itu tauhid. Setelah tauhid, yang paling tua ibadah itu nikah. Soalnya pernikahan itu tidak dilakukan di dunia. Pernikahan itu dilakukan di mana? Surga, antara Nabi Adam karo Siti Hawa. Nah, karena pernikahan iki ibadah sing tuwa, kudu ngerti tujuane nikah. Tujuane nikah sering disebutno ibadah. Berarti nek tujuane nikah ibadah, umpama tujuane nikah gak ibadah, wah sampean mesti wis dipegat karo bojo. Iya toh, pertama tok toh ayu wayah perawan. Kok nek wis meteng mundak bunder. Kok nek duwe anak sitok tambah lemu bandane tambah akeh. Duwe anak loro tambah nemen, modote tambah miring, bandane tambah akeh, ora tambah ayu tambah elek tambah akeh. Iku nek tidak atas dasar iman dan ibadah mesti dicerai enggak? Dicerai. Neng luar kono akeh wong wedok luwih ayu. Yo kadang-kadang bojomu rodok kecewa sithik, paling mlayune ning warung kopi, golek warung kopi sing rodok ayu kan nggo hiburan ngono tok. Kan enggak sampai cerai karena tujuan nikah itu apa? Ibadah. Setelah tujuan ibadah berarti duwe anak. Ya jadikan anak ini wasilah ibadah kita. Dadi nek winginane bisnis ini dijadikan sebagai wasilah ibadah, saiki anak iku kudu jadikan wasilah ibadah. Jadi ibadahi anakmu kuwe oleh ganjaran, maca Qur'ane anakmu kuwe oleh ganjaran. Wis, Masya Allah nikmat banget. Sampai anak nek ahli ibadah iku wong tuane kabeh bandane iki lho dikekno ning ngene wong tuwa. Ini ki anak-anak sing ngerti agama, Masya Allah, wong tuane ditukokno wedhus sapi, mara tuane tukokno wedhus sapi. Lah nek sing gak ahli ibadah, duwe dhuwit diapakno? Oh, tukokno Vario Inu, apa ngurbani wong tuwa. Ayo pun. Sekarang kita bahas tentang hak-haknya kewajibane bojo ning gone sing lanang. Jadi gara-gara biyen kan ini demek wong wedok iku asal hukumnya haram. Pingin halal kudu apa? Nikah. Setelah ijab kabul semua yang haram menjadi apa? Halal. Lah, setengah dari khidmah wong wedok ning gone wong lanang. Sing pertama, wasyawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Sing jelas seorang istri itu harus pinter bermusyawarah dengan suami. Jadi kewajiban pertama itu wong wedok kudu menghidupkan musyawarah dalam keluarga. Musyawarah ki kudu kenek dijak rundingan, kenek dijak bandingan cara bahasane kene. Aja kok pokoke ngene Mas. Gak ngene ya ora. Oh, lah wis. Ana wong wedok sing model ngono iki ana. Pokoke ngene. Gak ngene moh pokoke. Terus karo buk cengkiwe ngene. Wah. Kuwi masih sujud to 1000 sujudan. Aja arep-arep swarga. Wong wedok sampai bathukmu ngapal aja arep-arep swarga. Dadi piye? Pertama wong wedok kudu pinter dijak musyawarah. Kaya mbulu layangan ya diudal, ya dibatek, ya diudal, ya dibatek. Di sing ketok apik dienggo pendapat sing atake. Nek sing lanang karo sing wedok pinter musyawarah, engko anake pinter musyawarah. Anake barang pinter musyawarah. Maksudnya karo konco ya menghargai, karo konco ya iso lembak-lembak. Kok ono anake nukari anake wong, berarti sering ngerti mbokane nukari pakane. Oh, aku ngulang. Kele ibu, kele ibu, kele ibu pasti. Kele, kele lah. Oh, wis ben njaba dhisik ora apa-apa. Heeh. Oke, tekan ndi, Dik, meng? Musyawarah. Jadi pinter musyawarah, pinter rembukan. Supaya anakmu ki ya iso bermusyawarah, iso rembukan. Nek ana anak kok senengane nukari anake wong liya, berarti dhek sering ngerti ibuke nukari bapake. Sing sering sing lanang nukari sing wedok apa sing wedok nukari sing lanang ya? Wong-wong ngono ki lho. Hah? Yo sing wedok. Berarti sing ning kene lho ya, aku gak ngebuk sing ning kono. Sing ning kene berarti sing wedok. Terus sing nomor loro, kalau ingin keluar harus sesuai ridhonya suami. Maksudnya tapi ora kok terus nek ngerape ning toko pamitan terus ya ora. Engko bar ngaji ning kene, "Pak, aku ape ning toko yo." Sing lanang sampai grisen. Mulane ketika nganten anyar iku aku ngomong karo umine, "Dik, kowe nek ape ning toko, nek ape ning ndi wis rasah pamitan aku. Nek ning pasar ora rasah pamitan aku. Kowe tetep tak ridhoni ning ndi. Sing penting siji sing mbok lakoni apa? Halal. Pokoknya nek halal lakoni rasah pamit ora apa-apa. Sing penting aja haram." Akhirnya pamitnya mau pisan tak ape ning pasar. Sok-sok gak usah pamit yo yo wis. Ora aku ape njukuk kangkung. Aku ape katok bojomu nyauri. Oke ya. Sing nomor telu. Kalau seorang suami pergi, maka seorang wanita tidak boleh menerima tamu kecuali bersamaan dengan mahram. Kaya Mbak Ilang niki bojone ning Malaysia. Dijuluki wong-wong apa? Bojone wong sing apa? Wong-wong ning Malaysia iki dijuluki apa sing terkenal? Jamal. Gak ning ngene Jamal, Ibu Jamal, Jamal apa janda Malaysia. Kalau suami pergi jauh, maka yang dilakukan adalah satu, tidak boleh menerima tamu kecuali bersama mahram. Mane kula nek ngriki mesti nggawa bojo. Soale napa? Nah itu hak dan kewajiban yang harus dipenuhi. Walaupun aman dari fitnah, ya aman satu kali, dua kali. Seterusnya akan jadi apa? Fitnah. On. Yang keempat, kalau suami pergi kerja mencari ma'isyah, maka dia harus bisa menjaga satu, dirinya, dua, hartanya, tiga, kehormatan keluarga laki-lakinya. Wah berat ya. Jadi umpama sing lanang lunga adoh, sing wedok kudu njaga awake. WA sak WA sing hati-hati, Facebook sak hati-hati, metu ning pasar bungkak sing hati-hati, menjaga dirinya. Kemudian menjaga hartanya. Wah, mumpung bojoku ning lunga adoh cah shopping. Jadi sing lanang work kerja, sing wedok shopping, jenenge workshop. Iki kan workshop main kawis. Jadi Baby Jab itu punya banyak workshop. Ini workshop mayang kawis. Sing lanang work kerja, sing wedok shopping. Itu enggak boleh, harus menjaga hartanya. Yang ketiga, menjaga kehormatan keluarga suaminya. Menjaga kehormatan itu jangan mengadu domba satu keluarga dengan yang lain. Jangan, dijaga betul-betul kehormatannya. Yang kelima, ketika di hadapan seorang suami, dia harus sopan, andap asor, berkata yang halus, nek iso basa krama, suara harus di bawah yang laki-laki. Makanya nek teng kitab taklim tambah rada ekstrim. Termasuk yang menyempitkan rizki adalah ketika seorang istri berjalan di depan suaminya. Jadi wong wedok mlaku ning ngarepe sing lanang iku lho iso nyebabno sempite rizki. Angel nyambut gawe, gampang loro-loronen ya gara-gara sing wedok entele ra kaprau. Sing lanang disalib ning ngarepe. Wong wedok piye? Seruan mbok yo seruan, tapi yo ngenteni sing lanang mlaku ning ngarepe. Jadi begini, cara berjalan seorang istri itu sing lanang neng ngarepe, sing wedok ning pinggire. Jangan terlalu di belakang, walaupun itu baik. Kalau kiai-kiai neng mburi, tapi wanita yang hebat adalah wanita yang selalu mendampingi, berarti di sampingnya, di sampingnya. Tapi agak ke belakang, ora samping pas. Agak ke belakang sini, iku. Ora kok mlaku ning ngarepe, nek mlaku ning ngarepe iku menyempitkan rezeki suami. Dadi bojomu sok kandhani, "Pak, aku nek mlaku ning ngarep ku seret." Iki sing dari rezekine angel. Paham ya? Oke. Oh, iki koko dipraktekno. Ning ngarep. Kok ning mburi to, Dek, wis to. Pernah sampean pernah ngaji seperti ini ya? Ah, wis dipraktekno. Jadi termasuk loh, rizki itu limpahan rahmatnya Allah yang kita bangun. Mungkin hari ini kita melakukan praktek ilmu ini mungkin agak terlambat, mungkin ya yang sing duwe anak luru telu yo nggak apa-apa, belum terlambat. Mungkin rizki ini akan melimpah untuk anak cucu kita. Amin. Ya, kita boleh sekarang sampean dadi karyawati, boleh. Tapi suatu saat sampean yo kudu dadi vendor-vendor ini. Sopono Baby Jab itu vendor ning Mayangkawis tok 5 sampai 12 kan sampean kabeh akhirnya bose. Allahumma amin. Paham ya? Jadi melaku di samping, belakang sedikit. Berkata yang halus, tidak boleh suara meninggi suami. Iki fair lo ya aku nuturi ngene kan bojomu gak eneng. Iku mau maning bojomu bahaya iki. Kowe dituntut. Ayo ngajimu piye kae? Paham ya? Jadi nek misale bojone sampean, "Dik, dalem." Sak isore. Aja, "Dik, dalem." Bengak-bengoke. Oke, dilanjut. Kalau bisa bahasa krama, karena Jawa iku ana basa krama inggil. Lah, basa krama inggil itu kalau tidak dilatih ya sulit. Ya sementara sekarang hari apa ini? Hari Kamis. Hari Kamis ya. Berarti dina Kamis ki khusus nggih mboten. Dek, dalem. Anakmu mboten. Yakin akan ada perubahan besar dalam keluarga itu, yakin. Loro tok, dalem nggih mboten wis iki tok, dina Kamis. Terus dina Jumat tambahi. Ngersakne napa, Pak? Wis, pokoke pagi tangi turu ngersakne napa, Pak? Iku tok wis akan berubah keluarga itu. Iki kesambet kondi. Soalnya aku pernah ngaji di kota khusus suami. Ngaji di kota khusus suami itu aneh itu ya itu. Pertama PR-nya adalah suami minta maaf sama istri. Bareng minta maaf, bojone nelpon aku. "Ustadz, ini enggak biasanya suami saya itu seperti biasanya seperti ini kok begini. Saya takut ini ada jin." Kelebon jin ora. Oke, tak baleni. Yang pertama harus pandai musyawarah. Yang kedua, kalau istri keluar berarti harus apa? Minta izin, harus ada ridhonya. Kemudian kalau suami tidak ada di rumah, tidak boleh menerima tamu kecuali bersamaan dengan siapa? Mahramnya. Yang keempat, kalau suami keluar, dia harus bisa menjaga kehormatannya, hartanya, dan martabat suami atau keluarga suaminya. Kemudian yang kelima adalah bertutur kata yang baik, berjalan di samping belakang agak sedikit, berkata, bertutur kata lebih pelan daripada suaminya. Ayo volume tok mulai diatur. Apa to, Pak? Nah, wis dihilangkan, mulai dihilang. Ki sing nganten-nganten anyar urung terlambat ya, sing nganten-nganten anyar urung terlambat. Nek sing wis kadung ngono ki yo tidak ada kata terlambat. Masuk sing wis kadung nganten kawak-kawak ya terus di berubah. Oke, yang keenam. Tidak boleh cemberut, merengut, judes dengan wajah sing gatelno ati di hadapan suami. Di hadapan suami sebisa mungkin senyum. Makanya sampai banyak kajian-kajian, senyum di pagi hari itu, apalagi di depan suami, itu bisa menghilangkan sekian puluh penyakit. Ingin sehat, pertama ketemu bojo senyum, ces. Nek bojomu sampean senyum di depan, kira-kira bojone atine ayem gak? Ayem. Bojomu nek ayem cerdas. Wer, walah, waduh, cerdas. Nek cerdas, ma'isyah gampang gak? Rezeki gampang gak? Gampang. Laki tangi turu. Mas, wayahe bayar angsuran ki. Wes, kene cenut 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 budrek wes. Nguasi koran, nguasi kitab ora ketok, nguasi Quran ora ketok hurufe. Wes. Oke, senyum dengan wajah ceria, tidak boleh cemberut di depan suami. Tapi nek ngarepe bojo, nek ngarepe wong lanang liya gak oleh. Koko senyum-senyum senyum-senyum ning pasar Bungkal, wah lah kandhani wong endel sampean. Di depan suami harus wajah ceria, senyum, tidak boleh apa cemberut. Ketika dipanggil nomor 7, ketika dipanggil suami dia harus cepat-cepat menyaut dan cepat-cepat mengatakan dalem nek cara bahasa Jawa. Nek bahasa Arab labbaik. Nek bahasa Inggris apa? Jadi yang penting langsung ada respon. Makanya kula biasanya HP ngeten pasti di depan. Soalnya apa HP harus selalu di depan? Sak wayah-wayah ono anak nilpun utawa bojo nilpun. Karena suami kita, istri kita, anak kita adalah top klien kita. Top klien kita. Orang yang pertama kita layani itu keluarga. Duh, aku biasa umpama ono tamu terus anakku sentot ngajak bal-balan, bal-balan. Aku ngomong karo tamuku, Pak, sampean wis tak suguhi, wis tak ajak ngomong apik. 5 menit ki anakku ngajak bal-balan sepurane tak tinggal dhisik. Nek betah enteni, gak betah mulih gak apa-apa. Anakku butuh aku. Kadang-kadang kita enggak karo wong liya apik, karo anak, karo bojo. Nah, ini kecelakaan. Oke, jadi nek ditimbali bojo langsung ada respon. Biasanya nek nimbali piye? Nek nimbali piye? D. D. Terus apa nih biasanya? Bu, ana sing Bu. Kok dirubah ya ora apa-apa lah. Kok teko omah nek nimbali papi. Wah. Bojomu mbok timbali papi, ra ngarai iso mingkem. Guyu. Mbok mbok genyo to ki. Oh, sampean diceluk mami lho nabrak cabgak ora krasa. Saking memang butuh seperti itu butuh. Nah, ketika dipanggil suami harus selalu respon dan cepat nimbali. Ketika diberi rizki sedikit atau banyak, dia menerima dengan ridho. Istri yang solihah. Dikai 10.000, alhamdulillah, barokallah. Itu doanya. Wis apa ya? Wis apa dong? Ketika diberi uang suami, utak aku gak pernah diberi ya Pak, aku ditransferi. Ya padha wae. Ketika kita ditransferi atau diberi uang, munine piye? Alhamdulillah barokallah. Barokallah itu artinya apa? Barokah, semoga Allah memberi keberkahan, kebaikan yang banyak kepada kita. Jadi umpama duwe sampean 10.000, Dek, aku mergawe sedina oleh iki, Dek. Alhamdulillah Mas, barokallah. Maka 10.000 ini bisa menjadi 100. 100 ini bisa menjadi 1 juta, 1 juta bisa menjadi 10 juta. Terus berlimpah. Tidak hanya berlimpah idat, hitungannya adatnya, tapi bisa berlimpah keberkahan kebaikannya. Jadi pantange bojomu iku gak patek salat dadi salat, gara-gara rezeki sing berlimpah, berkah. Biasanya bojomu ora tau salat sunat poso Senin Kemis, gara-gara mbok dongakno, alhamdulillah barokallah iso Senin Kemis iso anu. Paham ya? Jadi piye-piye nek dikeki dhuwit piye? Bareng-bareng. Iki Dik duweke alhamdulillah barokallah. Dipraktekno. Apa? Iki ora cukup. Wes gak ngandel blonjo dhewe, blonjo dhewe. Seberapapun banyak 3 juta, 5 juta, 4 juta sampean dikei kok munine ngono, maka itu akan menjadi sempit, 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 kurang terus. Maka emas satu gunung itu tidak akan cukup bagi orang yang serakah. Tapi nasi satu piring itu akan menjadi kenikmatan bagi orang yang bersyukur. Berarti sing iso ngayem-ngayem itu atine. Oke, nek dikei duit piro-piro, alhamdulillah barokallah. Engko jajal bojomu. Dek, iki lho buruan seminggu. Alhamdulillah barokallah, disebulno duwite. Maka duit 10 ribu bisa menjadi keberkahan 100 ribu, keberkahan 100 ribu menjadi 1 juta, 1 juta menjadi 10 juta. Tidak hanya uang jumlahnya yang bisa banyak, tapi keberkahan kebaikan. Sampean dadi apik, bojone ya dadi apik. Tahu sampean dikei duit muni ngono tau? Lah nek bojomu gak paham, ditambahi. Dek, nyodek duit. Alhamdulillah, matur nuwun Mas, matur nuwun barokallah. Emang ya tahu matur nuwun Mas nuwun. Waduh. Taman itu tinggal ngalahin. Alhamdulillah. Oke, berubah. Iki ngene iki ketoke simple, tapi kalau dipraktekkan hasilnya luar biasa. Piye piye? Iki duwe, alhamdulillah barokallah, matur nuwun Mas. Bojomu mesti tambah semangat ra karu-karuan. Goleknone semangat karo Gusti Allah dibuka pintu rezekinya. Lah mungkin apa mulai ra iso-iso mulai mergawe kok tambah angel, mungkin sing ditransfer iku ora matur nuwun, ora didongani duwite. Wes, kok piye? Alhamdulillah barokallah, ditambahi matur nuwun. 5 juta matur nuwun Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor berapa mau? Nomor 7. 7. Saiki nomor berapa? Saiki wis 8 mau. Tak baleni, tak baleni. Nomor 1 harus pandai bermusyawarah. Nomor 2 ketika keluar harus meminta izin. Sing ketiga, ketika suami pergi, maka seorang istri tidak boleh menerima tamu kecuali bersama mahram. Yang keempat, ketika suami tidak di rumah, maka dia harus menjaga dirinya, hartanya, dan martabatnya. Yang kelima, kalau berkata harus sopan, berjalan tidak boleh di depan, dia harus di samping sedikit. Yang keenam, tidak boleh cemberut, harus selalu senyum di depan suami walaupun keadaan hati sedang gundah gulana. Makanya pernah toh ada seseorang yang punya 9 anak dijamin surga, hafid semua, hafal Quran semua. Siapa dia? Dia adalah Tolhah dan Ummu Salamah. Jadi ketika anaknya jatuh dari loteng, meninggal. Sedangkan suaminya kerja, sebentar lagi pulang. Dia ngomong sama tetangganya, biar saya dulu, suami saya biar pulang dulu, jangan diberitahu karena anak ini paling disenangi sama suaminya. Akhirnya tetangga-tetangga diam dan tidak ada yang memberitahu, biar saya yang memberitahunya. Akhirnya anak yang meninggal ini ditaruh di kamar, ditanyakan sama Abu Tolhah, di mana anak kita tidur, Pak? Tidur. Ini padahal anak pertama dari Abu Tolhah. Tidur di delok kamar ya turu. Makan dulu, Pak, makan. Ketika makan, Ummu Salamah ngomong, "Mas, seandainya kita dititipi orang, dititipi barang, lalu kita menerimanya, setelah orangnya perlu diambil, kita kasih nggak, Mas?" Yo kasih, wong kita nggak punya. Kalau kita rebut dan kita nggak menerima, kita salah nggak, Pak? Salah betul. Yang namanya titipan itu kalau diminta ya harus dikasih dengan ridho. Setelah itu makan, setelah makan suaminya diajak kamar sebelah, kemudian melakukan hubungan suami istri, kemudian mandi. Setelah mandi leleh dikatakan, "Mas, anak kita itu titipannya Allah dan Allah sudah memintanya." Maksudnya piye tadi? Maksudnya anak kita itu tadi jatuh dari loteng, kemudian meninggal. Marah Abu Talha, marah semarah-marahnya. Kemudian dia lapor sama Rasulullah, "Ya Rasulullah, istri saya seperti ini, anak saya meninggal dan saya tidak diberitahu," dan dia menyenangkan hati saya dulu. Kata Rasulullah, "Karena kesolehan istrimu ini, kamu nanti diberi 9 anak yang hafid semua." Oh, ternyata anak-anak yang hebat itu karena punya ibu yang hebat. Nek pingin duwe anak hafid ngono caranya. Bahagiakan suami. Oke. Terus nomor piro? Nomor 6. Nomor 7 ya. Nomor 7, kalau dipanggil dia harus respon langsung cepat. Kalau ke-8, diberi apapun harus diterima dengan ikhlas. Piye Dek Meng? Alhamdulillah, barokallah. Yang nomor 9, kalau dibelikan sesuatu oleh suami, dibelikan hadiah, dibelikan apapun, maka pujilah walaupun hatimu tidak suka. Kok nek wis pirang-pirang dino lagi ngomong, senenganku asline ngene lho Mas. Tapi tidak langsung seketika. Kadang-kadang istri enggak ya. Nek sampean pingin merengut karo bojo, tak kandhani. Nek sampean kepingin merengut karo bojo, nek sampean pingin cemberut ning ngarepe bojo, ingat, bojomu mungkin ning jaba kono dilokno wong. Mungkin ketika kerja dilokno juragane, dilokno atine gak penak, diempet ora gelem nganu ora apa demi sampean, demi anak-anak. Dibuli ning warung kopi, diempet demi sampean. Tenaga diperes apa-apa diperes, tenaga diperes, pingin mulai selamat nggo dhuwit demi sampean. Lah ngono teko omah jek mbok prenguti. Mulane swarga ora mbancik ya ngono ki lho gara-garane. Seorang suami sudah bekerja keras di luar demi bareng teko omah jek diprenguti. Wes. Iki diterusno ta ora ngaji model ngene iki kok wong wedok keliru terus ketoke ya. Ora, ini dandani. Kita bisa mulai hari ini. Sing nomor 9, nek ditukok nopo-nopo, kalau dibelikan apa-apa jangan dicacat. Buat bahasa yang sekiranya bahasa itu nyenengke. Misalnya sampean ditukokno ali-ali. Ali-ali sampean sing pingin eneng mahkotane misalnya. Tapi sampean tukokno ali-ali biasa. "Dek, tak tukokno, Dek. Di hari ulang tahun sampeannya di ali-ali." "Ya Allah, Mas, senenganku ngene iki Mas, sampean kok roh." Heh? Gak tahu tiga ya dia. Nah itu kenapa suami itu belum perhatian sama istri? Mungkin istri yang kurang perhatian. Nek sampean pingin diperhatikan, coba ulang tahun bojone sampean iku apa? Belikan hadiah. Sampean tahu nggak ngasih hadiah di ulang tahun nih? Nah ini kesempatan. Siapa yang membahagiakan keluarganya di tanggal 10 Muharram, maka Allah akan mengganti berlipat-lipat karena kemuliaan 10 Muharram itu. Saya punya teman ngaji pas bab itu 10 Muharram itu, dia membelikan mobil terjelek di tanggal 10 Muharram untuk hadiah istrinya. Muharram berikutnya dia diganti sama Allah mobil terbaru. Makanya tanggal 10 Muharram itu beli sesuatu yang istimewa untuk istri. Kalau saya untuk keluarga. Mertua 3 tahun yang lalu tak tawari, "Bu, minta hadiah apa? Umroh ini tanggal 10 Muharram saya kasih hadiah, ada uang 25 juta, minta uang atau minta umroh?" Ngomong kali kula, "Nak, aku gak sah umrohno dhisik, sok-sok wae. Saiki aku gawekno omah." Aku yo bar. Nek umroh 25 juta cukup lah nek omah. Tapi karena saya tahu ini, siapa yang memberi hadiah untuk keluarganya tanggal 10 Muharram akan diganti berlipat-lipat, ya tak buatkan sak cukupe. Ternyata habis itu bluk buat. Mane iki kan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Lah, sampean belikan sesuatu yang istimewa untuk suami. Istimewa itu tidak harus mahal. Tidak harus mahal. Mbok tukok nopo misalnya, senengane bojone sampean nopo? Oh, rokok. Ojo to nek rokok. Kok Rokok. Mbah sarung, mbah klambi, mbah pokoke wong lanang utawa tukono sepeda-sepeda apa sing sekirane ini seragam ning sawah. Wis lah apa, pokoke angen-angen belikan hadiah. Mungkin bisa arloji, mungkin bisa sepatu, mungkin bisa baju. Ya apa-apa lah, sing penting hadiah. Lah, begitu juga istri. Mas Baim dulu 10 Muharram dia membelikan ali-ali. Tapi orang emas, tapi sing bisa dijual lagi 2,5 juta. Itu langsung sama, berlipat-lipat, berlipat-lipat. Baik. Beri hadiah, kalau diberi hadiah terima. Kok ono ya bojo kok gak ngekek hadiah bojo ki piye? Ah. Lah yo, bendina wis dikai duit. Makanya besok tak ajari cara bagi uang lah. Ki piye kok ngene. Ajari cara bagi uang biar sampean itu tahu formulanya. Iki kanggo jajan sakmene, iki kanggo soale jajan terus sampai gak iso cementel. Cementel terus kena lambung. Perkara bangun omah pingin mandasi saking pingin mandasi omah mangan mau kerupuk sambel kena lambung itu salah. Ya kudu jalan-jalan juga. Nah, Sven, nomor 10. Ini jamnya sedikit Mbak Ella. Oke. Yang nomor 10, seorang wanita harus bisa menjaga rahasia apapun terhadap suaminya. Bojomu medhit aja sampai ning wong roh. Bojomu misale bojoku ini nek diomongi ngene aja sampai ning wong ngerti. Bagaimana caranya? Ya mentarbiyah, kita mendidik. Mendidik kapan? Ketika mau tidur. Nek wayah ape turu bareng jejer nuki ngomong, aku dik mau bareng ngaji kok, Mas. Lah, piye, Dik? Jere Kang Toha iku wong lanang iki nek iso ngene lho, Mas. Wong wedok nek iso ngene. Eh ngono Dik ya iya. Iku nek iso kena dikandani. Ana wong lanang dikandani, wes meneng. Ceramah tak keteken kok. Kalau ada suami seperti itu nek nuturi wayah turu. Bojomu turu iku sing turu mripate. Fisiknya, ruhnya hidup. Dan yang menerima hidayah itu ruh. Kandhani wayah turu karo lus-lus bathuke nek iso nek gak iso ya wis kandhani tok Mas, wong lanang iku sing sumeh, sing grabya, aja muring-muring wae. Lalu lihat apa yang terjadi setelah 3 hari. Beda dia. Karena apa? Ruhnya menerima. Anakmu ndablek ora kena dikandani. Klirumu nek ngandani wayah melek. Dadi iso bantah, iso mikir. Nek anakmu iku ndablek ora kena dikandani, sedangkan sampean sudah berubah, suaminya sudah berubah, jek ora kena dikandani. Tuturi wayah turu. Nah, wong urip ku ngene. Iki sebenarnya ilmu rahasia lho, sampean tak kandani. Karena apa? Ruhnya hidup. Najan akal mati. Fisik mati, tapi ruhnya masih apa? Hidup. Dadi nek eneng anak beling berarti ibuke, bapake salah sijine ana sing beling gak beres. Ketika bapak ibuke wis beres kok anak jek beling, berarti ruhnya gak pernah disentuh. Bojomu kok wangel kandhanane, aja wayah melek nek ngandani, mundak dibantah kowe. Nek ngandani wayah apa? Turu ben kapok, rohe tok dituturi. Nek roh dituturi, dia menerima. Akal sudah nggak bisa, nafsu sudah nggak bisa, semua nggak bisa. Mas yo, Mas. Makanya wong wedok iku seberapapun derajatnya tinggi, jabatannya wong wedok tetep di bawah suami. Najan sing sarjana, sing wedok, sing lanang lulus SD dadi bojone, nek nyeluk tetep piye? Mas. Mas yo umure jek cilik, kowe umurmu 30, bojomu umur 18 nikahan, sing lanang umur 18 nek nyeluk piye? Mas ora kok Dik. Wah, wah bojomu umure jek cilik, Dik, kowe iki sak ngisorku, Dik. Itu derajat laki-laki. Oke, pandai menyimpan rahasia. Yang ke-11. Ketika seorang laki-laki mau pergi, maka selayaknya seorang istri mengantar dan bersalaman. Dicucup tangannya, diiring sampai teras. Ketika seorang suami pulang dari pekerjaannya, seorang istri mapak. Kalau bisa dengan senyuman, lalu jabat tangannya. Wes. Angel? Iki nek dipraktekno, Masya Allah, luar biasa. Saya itu dulu mempraktekkan ini. Dulu. Enggak, dan efeknya enggak baik ternyata. Enggak baiknya karena saya dilihat banyak santri, dan santri ini pasti mengidamkan istri yang ideal. Saya punya temen cerai gara-gara dia punya istri yang tidak seperti kiainya. Aku ngerti Mbah Yai biyen iku nek ngrape metu karo bunyake ditatakno gulone, dicucup, lah aku belas e. Akhirnya dicerai istrinya. Nikah lagi tambah gak kena. Lah, saya sadar. Oh ya, aku diwasi santri. Lah nek ngraku ngene sok ben ya nek di antara santriku kuwi bejo duwe bojo kaya aku. Dan nek ora pati bejo rak pegatan kabeh. Makanya saiki yo nek ngrape metu nu paling salaman yo ning ngarep kamar. Cukup ning ngarep kamar. Lah nek nyayang ning jero kamar, nek salaman ning ngarep kamar. Ben anak roh nek ngger metu yo muk ditutno ngono tok. Lah nek sampean kan gak sing nyawang tok. Iku wah kudune yo nek bojone lanang ape metu, ape kerja ditutno teko omah, apa? Teko lawang terus dijak salim di anu. Paham nggih? Oke. Sebentar ya, Mas Lalut nelpon. Jim. Besok nomor 12 dilanjutkan besok saja, nggih. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.